Perasaanmu piye, Met? Oh, gak ngono. Iki wedok, wedok itu. Saorane nek iki wedok aku lan gak masalah tak edreki. Ngene ora apa-apa. Ayo lho, ya wis dadi adrek kono ya. Dadi adrek iki kowe. Tunjukkan pesonamu, Met. Nih Mas, nek masalah bab ganteng kuwi no gagawan lahir, gitu. Nek kowe mau njaluk mbake mau wis kelakon itu, wis oleh edrek,
Wes to. Kowe ngene nyok munyuk rene sing yo. Gak ada wong telu ira. Jadi gak ada wong telu to. Aku man. You man. You girl. Woman. Girl. Yo. Aku lanang. Kowe lanang. Kowe wedok. Ora kan yo ngepasne tok to aku iki. Aku lanang. Kowe lanang. Kowe wedok. Kleru bahaya iki. Cuk, aman cuk. Aman. Yo, iki mau kan acarane kan urung-urung to we. Awake guyon kat mawon gak ada acarane apa iki mau. Awake dhewe lho. Kat mau wis gojek-gojek kaya ngono kuwi. Kudune iki ro adere iki nyapa. Cuma acarane iki kitanan utawa akikoan suratane Mas e lho. Sopo jenenge aku? Sopo Mas? Mas Ma'ruf. Sopo jenenge? Ora ngerti. Iya, sing namanya Pak? Titik kondisi. Wito. Mas Wito. Sopo? Oh iya. Sing ngene. Wah, iki to. Yo. Nek lungguh sila jagang ngejar ngene kenceng lho iki. Lanang tenan iki. Ning kok nggone dot. Masane kurang nemu ngempeng. Ini Mas yo, monggo. Anu, pakai sendal nggih. Ini. Yo, alah. Ndang maju yo. Bus. Ayo Kak, ayo. Ning arep kene to. Yo ben keluarga kok. Iki ben ro kabeh. Sing duwe acara iki panjenengan. Heh? Kudu kowe to? Aduh, alah. Mbok yo ngeyel iki takon maju ngono. Sing sunat kowe itu. Sing sunat. Ya apa? Walah ya Allah, alah. Aku iki sunatan. Nek mau jan. Pindho yo entek. Yang muni sunatan aku wis ya mau tak manggane aku ya to. Ndang ngene. Wah dik kae to. Anu, wani gendong. Tak gendong ini. Oh, ojo. Senene mboke aku malah. Aja mbok nyakot ibu. Ya. Oh niki to sing anu kadat. Niki wae. Yo alah. Latihan met, latihan gendong met. Anu, mimi lek ibu aja kuwi. Mimi atom kok. Ibu kering ngono kene ora penak ae. Mimi atom piye to? Iya. Mas, ndang salat dhisik ana iki mau. Kowe kene arah kowe, jengale. Aku lho ora bayaran. Di sini omah. Kamu mana lho, Bu?